tukang ojek. Jalan-jalan kok. Nurun teko tukang ojek. Oh, bukan ini. Kono kulon lho. Bulane ketok titik lho galo-galo. Arepe jalan-jalan ngedang tukang ojek. Kono etan. Urung teko. Bulane ketok lho. Manuk. Manuke balik rono. Balik jalan-jalan. Sing ketelu ning kono metongkrong. Ndelok manuk mabur. Ngedang tukang ojek. Jarene wis OTW kok suwi men. Urung teko. Manuke padha mulih. Wis sing telu manuk ya ning iki malah ning kene iki. Ayo mebur. Ngece malah mebur ngono iki. Tak gowo jalan-jalan. Kalau manuke mebur ono kae. Wis yo Markona arepe OTW jalan-jalan lho.